Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah, ala nikmatil Islam, ala nikmatil iman, ala nikmatil ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul adzim. Hadrotal ulama ilal kiram, warasatul anbiya, para kiai, para ustaz, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek sedaya, mustami'in mustami'at ingkang sanget kawula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun selaku ketua takmir Masjid Anwar Husnuddin beserta jajaran pengurusipun sedaya seperjuangan ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya nglajengaken pengaosan rutin kitab nasihatul ibad. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dan syukur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih angsal rahmat hidayah Gusti, sehingga dengan liman rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten saat niki, Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged kekempalan wonten baitillah rupane pengaosan rutin sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken sak niki wal maqalatu tasiatu lan utahe pengendika kang kaping 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasiatu lan utawi pengendika kang kaping 9 iku kala ngendika sapa sing ngendika Jibril alaihi salam, malaikat Jibril alaihi salam. Oleh ngendika malaikat Jibril ya apa ya Muhammad, he Muhammad, is uripo siro masih tasakarep iro fa innaka mongko sak temene sira iku mayitun bakal mati. Li anal akhira krana sak temene akhire wong al hayyi urip iku mayitun mati. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulya, setunggaling dinten malaikat Jibril iki sowan dumateng Kanjeng Nabi. Nggih, dalam arti mulang nang kula kali sampean kabeh. Lah oleh mulang nang kula kali sampean kabeh liwat Kanjeng Nabi ya napa ya Muhammad, he Muhammad. Uripo sira sakarepmu. Akan tetapi awakmu bakale lho, kata-kata bakal mati niki dalam arti kula kali sampean kabeh kanggo wong sing iman dhateng ngersaning Gusti Allah
uripe gak sembrono nglakoni apa sing nuruti hawa nafsune niki mboten dituruti merga napa dilungkas bakal mati. Lha awake dhewe urip di alam dunya niki bakal pindah nang alam kubur. Lho kematian iki setiap manungsa wis masih ya duwa umure paribasane. Kaya Nabi Khidir paribasane. Kaya Nabi Ilyas paribasane sing konon kabare gak bakal mati lek gak teko dina kiamat. Ya ngono ae sik tetep mati. Wis sakarepmu Muhammad wis uripmu wis sakarepmu pokoke ilingo awakmu bakal mati. Lho lek wis mati awake dhewe bakal ana proses sing bakal ditakokno kali Gusti Allah kesempatan urip kula sampean kabeh ki alam dunya kapan awake dhewe mulai balik sampai mati niki bakal dipertanggungjawab wonten ngersane Gusti Allah. Nglakoni bagus silakan. Alam dunya panggenane nandur. Lek nandure api besok ke alam kubur, besok ke akhirat bakal selamat. Sampeyan kepengin selamat napa mboten, Pak? Bu, sampeyan nggih kepengin selamat napa mboten, Bu? Lapo kok gak wani sampeyan? Wonten nyonya selamat mboten, Pak? Lek nandur bagus kula sampean kabeh ke alam dunya, kesempatan nandur ya ke dunya niki to wis. Gak iso sampean meneng ke alam kubur kae nandur iki mboten saged. Alam kubur panggenane ngondo. Nandur sakniki nandur bagus, jange bakal panen bagus. Lek oleh kebagusan urip kula sampean kabeh ke alam kubur bakal dikei slamet kali Gusti Allah. Sawali urip ya alam dunya wis dikai kesempatan kali Gusti Allah. Ana waktu kanggo ibadah, kanggo sujud ya ana, kanggo ngaji nggih wonten. Dadakno kok gak digunakno ibadah nang ngersane Gusti Allah. Malah maksiat dateng ngersane Gusti Allah. Berarti nandure nandur awon. Besok ya bakal panen-panen sak tandurane, lek tandurane elek ya bakal panen elek. Wong nandur api niku para hadirin pekiwe nggih kathah. Sampai nandur pari suket katut cukul, nggih napa mboten? Akan tetapi lek nandur suket wis tumen cukul pari. Ya. Nandur keapian niku kathah godhane. Sodako sa sodako ono ayo apa bicane iki gak kepethuk ganjarane besok wonten ngersane Gusti Allah. Ya mbok mungkin kok diungkit-ungkit. Ya mbok nglarakno atine sing dikeki. Ya mbok pamer nang menungsa. Lho niki ibarate wis nandur pari. Sukete lho kudu cukul ae. Nggih napa mboten? Eleke lho bakal metu mawon. Ya Allah, lan mula saking punika kula kali sampean kabeh dielingno kali malaikat Jibril sakarepmu Muhammad wis urip-urip awakmu ke alam dunya semua dengan kasar-kasaran ngene. Awakmu katene ngaji yo sakarepmu, katene sembayang yo sakarepmu, lek kepingin ngrasani uang yo sakarepmu, katene ngilokno uang yo sakarep. Katene ngenton ya sakarepmu. Katene nang krengseng ya sakarep. Rencange wis buyar wis tan ngalinandi saiki ya karo ya Pak. Terserah wis. Merga iki tanduran sampean. Akan tetapi sing pasti awakmu bakal mati. Lho lek wis kadon mekaten wa ahbibu wa ahbib. Lan senengno sira. Man ing uwong sita kang karep sira fa innaka mongko sak temene sira iku mufarikuhu wong kang misah ing uwong ai mufariku tegese wong kang misah man ing uwong sita
kang karep sira bil mauti kelawan mati. Carno wis. Awakmu seneng uang model ya apa ae Muhammad dari Malaka Jibril. Wis seneng ngono gak apa-apa wis. Kon kepengin ngrentengi perawan papat sakarepmu. Kepengin ngrentengi rondo ya sakarepmu. Urip wis seneng awakmu, seneng anak silakan, seneng bojo silakan, akan tetapi awakmu bakal pisah ambek sing kok seneng-seneng. Nggih napa mboten? Sampeyan seneng kok anak model yo napa? Masyaallah. Oleh seneng nang anake durung tau duwe anak. Pirang-pirang tahun rabi 10 tahun gak iso meteng majer. Wedhus bae majer ya. Barang keturutan Gusti Allah ngekei keturunan. Akhirin duwe anak. Saking senenge masyaallah bokong-bokonge dimbuhi lak wis. Mencene sawan. Wis gak apa-apa seneng-seneng ana anak. Akan tetapi ojo lali, awakmu bakal bisa ambek anak. Seneng ambek bojo silakan wis. Kok gondoli ngalor ngidul wong bojo-bojomu dhewe sakarepmu. Bengi kok ingkel-ingkel kok iya-iya sakarepmu. Wong iku bojomu bakok keloni, bakok wis apan wis sakarepmu. Wong iku pancene kesenenganmu. Tapi aja lali Muhammad, bojomu iku ya bakal kok tinggalno. Lek sing mati sing lanang sing wedok dadi rondo. Lek sing mati ku sing wedok sing lanang dadi dudo. Ono sing dudo niki. Ya Allah, seneng silakan. Akan tetapi ilinga kamu bakal bisa. Ojo sampai dengan seneng nang menungso nang anak nang bojo lali no ibadah dateng ngersani Gusti Gusti Allah. Lani situ ngalih dinten wonten tiyang jenenge Samnun Borohadirin. Pada waktu itu ibadah mempeng nang ngersani Gusti Allah. Sik durung duwe anak. Pendeke salate khusyuk, wiritane khusyuk, wiritane gak mulai-mulai kok masjid. Pendeke krungu adzan langsung budal nang masjid. Samnun. Barang pun rabi oleh bojo ketepaan wedok. Enten yo apa sing rabi lanang. Akhire ndek bojo wedok yo apa ana bojo lanang ultar yo ana bulane tabar lah ana. Wong saiki rada dablek-dablek wong. Wong wedok enak-enak, rabi golek padha lanange yo ana yo ngene iku. Banci dirabi. Ya Allah, akhire pun dina ganti dina, minggu ganti minggu, bulan ganti bulan, Samnun iku manglo bojone Samnun meteng para hadirin. Kene apa ya kok meteng? Ya wis kene seneng-seneng niku wae. Akhire meteng lairaken cabang bayi. Duwe anak Samnun seneng wis nang anak. Sing asale sing disenengi bojone tok saiki mudhun nang anake. Sing biasa ya Allahu Akbar langsung budal wis kudu budal nang masjid musol musala. Bareng saiki duwe anak kate budal tenan ae. Dari ibune, Pak, iko lho anake paling pokoke teles sampean ganti, Pak. Oh iya, bune tak gantine sik, tak ganti, gantine. Akhire kate budal lang langgar nang masjid nyempat nang ganti popoke anak anake, mungkin ngoten. Akhire rada telat wis. Ya sik menangi yo an, cuma biasae iku gurung komat wis teko nang masjid nang musala. Berhubung duwe anak, akhire komat kae tutup masjid utawa musala. Terus bengi jam 3 anake nglilir. Bapakne enak-enak turu keganggu ambek nglilire anak.
akhirnya subuh biasa sholatu khairum minan naum, sholat iku luwe api daripada turu. Biasa wis budal sampun datara dibuka ben pak kalau pak wis sholatu khairum minan naum sedalade iki sik rada ngantuk pabung melek anakmu yo ngono-ngono terus cerewet tengah wengi akhire rada kendu. Kendu senengi nak anak bertambah, tambah anak umur 3 tahun lucu-lucune arek wis. Camenun ibadah rada kendu sing ajale cintai nang Gusti Allah mungkin 90%, saiki melorot dadi 90%. Akhirnya pun para hadirin di tengah perjalanan tilem samnun itu ngipi seakan-akan dina kiamat sampun dugi. Akhirnya samnun ningali ke pelataran dina kiamat cok gendera umbul-umbul ini wonten sing dawuh ukur ana sing ngendhek ana sing sedengan. Ibaratnya mriki ngoten lah ana ya umbul-umbule PKB, ana ya mbo PKS, ya mbo Golkar, ya mbo sakarepean ten mriku. Pokoke ana umbul-umbul. Umbul-umbule Nahdlatul Ulama, ketinggalane wonten umbul-umbul kuwatah ngoten. Lah ten mriku cok genderane wali ana dikono. Genderane nabi ana kono, ana gendera sing paling daukur piyambek ketinggal mencuwara nganti parani kali sampun. Tanglet di pelataran dina kiamat iku ngono genderane sapa? Umbul-umbule sapa sehingga daukur dhewe mencorong dhewe sehingga umbul-umbul liyane ketutupan saking gedene saking dhuwure umbul-umbul. Iku ngono umbul-umbule para nabi. Bi wong sing ikhlas ibadahe dhateng ngersani Gusti Allah. Lah rumangsa samnun iku mang ya wong sing ibadah ikhlas nang ngersani Gusti Allah. Melok ge gumbulane gumbul-gumbul umbul-umbul sing dhukur wae lho melok nyrawul ten mriku. Semrap nyrawul lah sampean. Ya wis biyak-biyak ora melok ngono ten niku lho. Akhire pun gembul dhateng setunggal ten mriku. Datang ana malaikat situk nyetel tangane samnun. Peno iku kate nandi kok biyak-biyak wong sing kok sakniki ngoten. Kula kadenge nyidhek tumut barisan umbul-umbul sing ageng nika. Awakmu erut, ta iku umbul-umbule sapa? Sandange niku umbul-umbule para nabi, wong sing ibadah ikhlas karena Gusti Allah. Lah sedangkan kula niki ibadah di ikhlas karena Gusti Allah. Mula saking punika kula badhe tumut baris-baris di isore umbul-umbul sing ageng umbul-umbule para nabi. Ditarik ning malaikat, "Aja, awakmu aja melok runtu. Iku kudu gembulanmu, iku kudu gembulanmu." Lho lha napa kok kula niki mboten asal gembul kalih para salihin? Kok mboten angsal gembul kalih para nabi? Iya, biyen awakmu sak durunge duwe anak, encen bener awakmu ibadah ikhlas murni karena Gusti Allah. Bareng saiki awakmu duwe anak wedok umur 3 tahun lucu-lucune anak, awakmu senenge wis dibagi nang anak akhire gak iso 100% ibadah murni karena Gusti Allah. Kaoleh awakmu melok runut. Minggir ditarik kali malaikat. Akhire jenenge yo napa kepengin gembul wong sing bagus-bagus ditarik nelongso nangis di dina kiamat samlun iku. Ilahi do Gusti lamuna yuga kula niki dados penghalang angkalipun kula ibadah dumateng panjenengan Gusti. Mbok nggih sampean pundhut yuga kula Gusti. Munajae ki njero ngipi wae lho ki dina kiamat. Diajakno mari ngomong ngoten gak suwe para hadirin krungu penjerite arek jarit ten mriku. Tanglet kok ana wong ge isen lumpuk-lumpuk iki ana apa jare samnun. Anak penuh lukur teko tingkat lukur meni menisor dadilan mati mati ini
baru sampun alhamdulillah Gusti panjenengan mundut putra kula utawi putri kula sing biasa dados penghalang ide dumateng panjenengan oleh ningali niki para hadirin dadi ibadah kula kali sampean kabeh seneng nang anak silakan suatu saat anak bakal ditinggal tinggal jenengo bojo silakan suatu saat bojo bakal ditinggal ditinggal no. Ya Allah lalek ningali kaya ngeten iki berarti anak bojo aja sampe ngumpulaken kula kali sampean kabeh dateng eling dateng ngersani Gusti Allah ngaten. Wa amalan amalo sira maing masita ing apa karep sira fa innaka mongko satemene sira iku majziyun bakal den wales bihi kelawan amal li anal ibadah krana satemene pira-pira kawula iku makhriyuna den wales kabeh bil amalihim kelawan pira-pira amale kawula in khairon lamun ana apa amal kawula iku bagus fa khairun mongko utawi walese i amal iku bagus wa in sarron lan lamun ala utawa elek pasarun moko walesi yo elek. Dadi bulane diajangi opo kula kali sampean kabeh wis terserah kula kali sampean kabeh nglakoni opo ae terserah. Nglakoni bagus bakal oleh ganjaran bagus, nglakoni elek bakal oleh piwales elek. Bulane perlu wedi nang ngersane Gusti Allah kula kali sampean kabeh. Kesempatan iki ayo digawe ibadah dhateng ngersani Gusti Gusti Allah. Akhire para hadirin nate Abi Dzarin Al-Ghifar niki matur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kula niki sampeyan ngucali napa? Perkara napa ingkang saged nyidhakaken kula dumateng swarga? Lan perkara napa ingkang saged kula niki tebih saking neraka Rasulullah? Ya mesti masih kula sampeyan kabeh ya kepingin golek dalan ya apa bisane menuju swarga. Lah ngoten Pak nggih. Bu sampeyan nggih ngoten aku. Bae mboten mboten untak nek kula kepengin dalan nang neraka mawon pun nang swarga kabeh nang swarga kok kauman mungkon mungkin kula tak neraka mawon mboten Bu mboten. Akhire tangeten mriku para hadirin berhubung jaluk dalan menuju swarga perkara napa ingkang saged nebiaken dumateng neraka. Akhire Kanjeng Nabi ditangleti kados mekaten durung jawab Kanjeng Nabi. Dadane Abu Dzarin Al-Ghifar taklet mali, napa kalimat tauhid la ilaha illallah niki perkara ingkang nyebabaken kula niki mlebet swarga utawa perkara ingkang saged nebiaken dhateng neraka? Jawabane Kanjeng Nabi, iya Al-Ghifar, ucapan kalimat tauhid la ilaha illallah iki iso nyebabno wong ide dateng swarga. Allahumma ya kalimat la ilaha illallah iki lho dari Kanjeng Nabi sing iso ngedono menungso oleh siksane Gusti Allah. Wis muga-muga mawon kula kali sampean kabeh kesempatan iki didamel ibadah sak kata-katae nang ngersane Gusti Allah. Monggo pe ana lampan ingkang elek balesane ya kepethuk elek sampean dhewe akhire ya apa bakal nyongo siksa-siksa dhewe. Ya mula saking punika sing bagus monggo kita lampahi, sing awon monggo kita tinggal. Nah, wis ngoten mawon wis tujuane kaya oleh kebagusan.
Bon kalah dengin bon. Wal makolatus tul asiratu utawi pengendika kang kaping 10. Kala dawu sapa sing dawu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satun utawi perkara telu. Nafarin salah satu nafarin utai telung penton utawa telung perkara iku yudilluhum ngayup-ngayupi ing perkara telu sapa Allah Gusti Allah tahta dilli arsyhi ing dalem ngisore ayup-ayupane arasi Gusti Allah. Yaumaladillah ing dalem dinane ora ana ayub-ayuban illadilluhu iku maujud illadilluhu kejaba ayub-ayubane arase Gusti Allah. Ayaumal kiamati tegese ing dalem dina kiamat. Jarene Kanjeng Nabi oleh ngendika ana perkara telu. Lah perkara telu niki lek purun nglampahi kula kali sampean kabeh besok ke dina kiamat. Sing ke dina kiamat iku perkara gak ana sing iso nulungi kejaba namung Gusti Gusti Allah. Dunyane wis rusak. Gununge wis bledos kabeh. Lek saiki sing megak-megak tok rumane durung bledos. Adilah wis bledot teyer wis dadi kawus kabeh gunung-gunung ning dunya bledos kabeh wis ter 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 wis padha bledos kabeh. Iki sing peringatan tok sing ambekan megap-megap ngoten. Ibarat udun wonten sing jebrot titik ngoten. Gunung wis bledot kabeh, bumi dadi rata, wit-witan wis padha ilang kabeh. Mergo ana angin sing metu sak bolongane irunge kebo. Ana angin metu sak bolongane irunge untok teko arah jagat kulon niki ngerusak alam dunya kok dina kiamat dange. Ana angin apa lek ngarani mriki? Beliung. Angin pentil. Wis kaya wong biyen kok ana angin lesus ngono ae wis. Aja angin pentil-pentilan wis. Blenger pentil bendino angin-angin kok kanten pental-pental ae. Ana angin lesus metu teko arah jagat kulon gedene sak golongane irunge unta. Ngeneki gunung-gununge bledak. Ngeneki bangunan sing cor-coran sing sekirane gak ora kenek gempa gak goyah para kadin. Gak ambyuk. Saking bantere angin sing teko arah kulon mau sing gedene sak bolongane kebo apa irunge kebo utawa irunge unta niku gedung sing paling kuat gedung-gedung sing mencakar langit tingkat-tingkat 40 tapi roten mriku kesapu angin wes langsung jebruk ambyuk para kadine wis bumi dadi rata wis kula bayangno ngeten lah iya. Lale gedung-gedung bertingkat sing kuat cor-coran ae ambyu. Mendadini sampean pas jengking kena sapu bokonge. Wes ngoten kira-kira mencetak mboten Pak kira-kira. Yo kawus para hadirin. Wahire pun rusak pun, jagat niki pun rusak. Planet-planet bertaburan, tabrakan, gal situk rembulane hancur, matahari pun lebur. Sing jenenge urip iku mati kullu nafsin dha'iqatul maut setiap apa sing ana nyawane iku mesti mati illallah kejaba Gusti Allah pun rusak wis dunyane akhire diganti dunyane kali Gusti Allah padha dening perak sing mengkilat putih. Matahari wis rusak akhire gawane neraka jahanam mantul nang dhuwur menisor
seakan-akan kaya dening matahari sampean-sampean gayuk ngetenipun tutup saking panas panase menungso kabeh kemeringet kupuh boleh omben-omben kano sing diombe boleh payung yo kano sing gawa payung boleh ayub-ayub kan wit-witan wis gak ono pendek kate ngayub wis gak ono ayub-ayub keringet ono sisa kemirene ono sing sak dengkule, ono sing sak udele, ono sing tutuk gorokane, saking nemene panas uyel-uyel lan wong sak wonten kathahe, gak ono kipas angin, gak ono AC. Panas wis. Kupu kanthi golek es tebu gak ono sing dodol. Golek es degan yo gak ono. Kupu kabeh kepanasan, wong-wong kabeh butuhno ayu-ayuban. Sing iso oleh ayub-ayubane arase Gusti Allah nggih kejaba namung telung perkara jare Kanjeng Nabi. Wis muga-muga mawon kula kali sampean kabeh tergolong telung macem niki sing penyebab kula sampean kabeh besok wonten dina kiamat oleh ayub-ayuban saking ngersani Gusti Allah. Allahumma amin. Dan Al-Mutawaddi'u nomor siji yaitu wong kang tandang wudhu fil makarihi ing dalam waktu rekoso iku jam'u makrotin dadi jama'i lafat makrotin bi fathil mim kelawan den waca fathai mim warro ilan roh aiki awqotin tegesi ing dalem piro-piro waktu masyakko wahya utawi afat masyakko awqotul bardi iku piro-piro waktu atis dalam arti adem asidati kang banget sing pertama dari Kanjeng Nabi wudune sempurna nyempurnakno wudune walaupun pada waktu iku ademe nemen dile awake dhewe kaya-kaya ya sik rada gak iso ya paling adem ya apa ge awake dhewe belum tentu akan tetapi sampeyan lak wis budal nang batu nang pacet bari bacane nang daerah Malang-Malang riko subuh-subuh adem dadakno sampean sik nyempurnakno wudune adem ya apa wong iki kate ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. Dadi bangete adem sampean kok sik tetep wudu disampurnakno krana kate ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. Dadi sing pertama wudu pada waktu wawone adem ya sing ngene-ngene iki kadang-kadang subuh ngrecek ngoten lho gremis ngrecek ngoten iki enak-enake langge turu Pak nggih ngoten iki wis ala nuruti turu wis tak wudu wae adem-adem titik gak apa-apa wong iki ngono kate digawe munajat dhateng ngersani Gusti Allah ditetep nyempurnakno wudune walaupun ten mriku wawone adem dan tapi insyaallah lek niki ya wis kelakuan kula sampean kabeh masih adem-adem mo ya iso nindakaken wudu kanthi sampurna. Dan wal masi lan wong kang melaku ilal masjid marang pira-pira masjid fidulami ing dalem pira-pira beteng li ajli sholati krono arai sholat ma'al jama'ati ing dalem sertane berjama'ah. Jadi sing nomor loro sampean waktu peteng iki jaman biyen para hadirin jaman biyen sik durung ana lampu listrik durung mlebu ana oblek ngoten nika budal lan masjid budal lan musala nggawa obor direwangi budal nggawa obor peteng-peteng salat isya salat subuh budal nekani jamaah salat yo iki wong sing bakal oleh ayub-ayuban besok di dina kiamat. Lha lek diartosaken sak niki ya napa ya pokoke waktu bengi
sholat isya berjamaah budal para hadirin. Gelem budal ten mriku. Masih lampune mati budal wae ngoten lho. Dadi lek ningali niki jaman biyen gak ono lampu. Saiki paribadah kurung Allahu Akbar lampu mati pet. Kira-kira terus budal nang masjid apa bali mule. Bu sampean wis budal tengah perjalanan kadenge nang musala nang masjid wis adzan. Ki tengah perjalanan lampu mati. Kira-kira budal terus nekani jamaah nang masjid apa mule buku golek lilin. Budal nggih. Alhamdulillah budal. Njen kepingin oleh ayub-ayubane arah si Gusti Allah. Niki dalam waktu peteng, waktu isya, waktu subuh, ayo budal nekani jamaah sholat. Penting niki para hadirin, senaos saiki padang-padang kaya ngeten paribadane ana lampu mati. Oh, eling-eling rek dari Kanjeng Nabi pada waktu peteng kok sih gelem nekani jamaah sholat. Sing nomor telu amut imu lan aweh mangan. Alhaii marang wong kang luwe. Sing nomor telu sampai peduli nawong sing peteng-peteng luwe. Ya mau santuwe-duwe ini sampean dadak napa peduli awake dhewe poso paribasane weteng lara mergo luwe eling nek wong gak duwe. Iya ngene iki awake dhewe poso satu tahun sekali sebulan iki men dadi niyo wong sing gak duwe gak duwe sing saben dina wetenge luwe sampean andok bakso telung bungkus digawa mulih telung bungkus padahal kita omah wong iki nek loro luwe situ. Pak Yu, ana apa nak? Punet do awak Yu, durung nak purun bakso. Ya alhamdulillah nak, baksone gak enak. Pak Yu gak apa-apa nak, mboten apa-apa. Adi gelem ngekeki wong nang sing metenge luwe dalam arti ya wong gak duwe lho kok sing peduli. Adi lek awake dhewe purun nyempat-nyempat ngekei wong sing gak duwe, wong sing weteng-wetenge luwe, ya iki tiket kula sampean kabeh. Besok ke dina kiamat, menungso padha kepanasan, ternyata sampean oleh ayu-ayuban saking ngersani Gusti Allah. Sabtu malam Minggu sampean mari bayaran. Ya tolat-tolat ta lek kate ngandokno anak bojo, ya rek rupane wayu iki rondo rek rupane. Kalau sing golek no, sapa maneh anake ado-ado, kalau sing nyambangi moro setahun pisan rupane. Ayo Dik, metu anduk sak keluarga. Mulih dibungkus, dibungkusno wayune manuk, tanggane sing gak duwe dibungkus, dibungkusno. Praktike lak ngoten bangke. Bu ngoten apa praktike? Sampai yang gelangnya denger-denger ya Allah kepingin oleh ayub-ayuban tangga sampai ya wis golek ana apapun kesempatan kula kali sampean kabeh niki tasih ana kesempatan luwe-luwene harta benda kula sampean kabeh ya ayo di samping niku ditambel bantu wong sing weteng ngelu luwe wong ngemis-ngemis ngoten nika wis bantuun sak duwe-duwene. Ayo ngemis lagi yang greget no ayo. Kini ngemis di omai sapi ini telung pasang ada. Ya Allah ngemis gawe nyambut gawe ya saat ini. Kau oleh tahu Ustaz ngemis ya oleh. So pasti gak ngoleh no. Pokoknya dalam keadaan doru doru sikile putul loro gak esok macul iku oleh ngemis. Cukup kanggo sedina suweng suwengi. Lewet ngemis oleh 50.000 ya wis aja njaluk meneh. Meneh lek entek ngemiso maneh. Saniki mboten eh. Wis oleh 300 apes Gus iki oleh 300. Wis sedina 300 ya apes jarene. Lah biasane pinten biasane nggih kan 100. Ya Allah. Lha niki lho, dadi bantuan wong sing sekirane gak mampu lek bener-bener mboten mampu.
Jadi ya apa yang dewe golek aras-aras itu si Allah gak bisa dan mereka saiki bukti ini awet dikepingin oleh ayub-ayuban itu si Allah kepingin disenangi itu si Allah awet dewe ayub peduli oleh orang-orang tengah luwe ayub dibantu sama mampu mampu ini asli ini itu si Allah mulai ngekei ganjaran yang ngawulon ini ku buat tenang itu si Allah itu marohman rohi welase Gusti Allah melebihi daripada welase wong tuwa nang anak tikel 100 kawelasane Gusti Allah. Kulane saking welase Gusti Allah para hadirin, piye niku wonten tiyang mboten nate ibadah belase mboten nate para hadirin. Cuma akhire dekne kadenge pejan niku pesen nang keluargane. Anakku nggih Pak wonten napa? Ibumu mana ndi? Lapo sih Pak sampean golek ibu ku lho lapo. Wis klompokno rene, aku ki wis tuwek, mengguk ya bendina, sesek ya bendina. Wis wanci-wanci aku dunak ya, semerap duta sampean. Ponakane mati lho. Wis wanci-wanci aku mati nak ya, aku njaluk nang awakmu. Aku obongen, aku obongen jarene ngoten. Ya tumoni yo nopo mati-mati pesen lek mati dikongkon ngobo. Yo lek iwak gurami ora hadir dipanggang iki wong e pesen kongkon ngobo kok kendel temen wong iki yo. Karepe apa yo garo yo an. Ya pesenku iku enak lah aku sak wanci-wanci aku mati obongen. Lah terus lek wis tak obong sampean gawe apa, Pak? Terus nak obongen sampe dadi areng aku. Lek wis dadi areng gerusen sing lembut nah, gerusen sing lembut. Ya Allah, dikai petis ngono bae ya. Dikokon gerusen sing lembut ame bapakne kuwi. Lah opo sih, Pak? Sampeyan ati pesen-pesen ning kaya ngono wis tak lanah manut aku ae, nak manut aku. Lagu lewe tak gerus sing lembut, wis rupa aku karo sampean ya apa, Pak? Engko nang tengah laut nak ya, enten ana lek angin banter sawur-sawurno ge ndukure laut nak. Awune teke kawus digawa, amin. Pean iki pesen sing gak enggak, Pak. Pean iki apa sih karo sampean? Wis kalana iku tok e pendalukku wis gak apa-apa wis. Akhire para hadirin gak suwe mati temen iku Mas mati akhirnya rundingan anak ibu ya apa nak pesene bapak lek mati dikongkon ngobong ya apa iki Bu ya lana wong jenenge iku wasiate wong tuwamu tega gak tega iku wasiate wong tuwamu daripada engko awakmu ditagih ambek wong tuwamu nak ya wis turutono akhirnya ngelompok no kayu para hadirin ya kaya wong wong apa sih yang diobong mati nih kok wong Hindu amat nih kok pun diobong pun dikelompok no kayu ngelompok bapak nih mah ditumpang no ke kayu dan riku barang pun gendukure kayu diobong pun pratak pun saking suwe nih mengangak kaya dini areng wis ireng dijobok merotoli wis wopo dikawar sampe anake dhewe pendeke diremuk-remukno taten mriku ya mbok diapakno ambe anak ambe keluargane diadahi dikawa nang tengah laut ya lha Pak iki penjaluk sampean sing terake dhewe tak turuti akhire disawur-sawurno ke tengah lautan akhire pun kawus sedaya wis jejake wis ilang kabeh akan tetapi wong Gusti Allah itu maha kuwasa nguripno menungso saged akhire wonten genggamane Gusti Allah wonten kekuasaane Gusti Allah diuripno kali Gusti Allah wong sing njaluk digerus mah lho diuripno mbek Gusti Allah tolaten lho aku kok iso urip maneh ya aku kok iso urip maneh padahal aku wedi urip aku padahal aku wedi urip pada waktu aku mati pesenang anakku tak kongkon obong tak kongkon dadek no arem tak kongkon nyawur no di tengah lautan cek amblas kawus angin cek Gusti Allah gak isok ngurip no dadek no aku kok urip mana ini ya apa kok urip mana
akhirnya ditangleti kali Gusti Allah. Eh kawula ku. Lapo awakmu kok pesen nang keluargamu lek mati dikongkon ngobong, kongkon dadekno areng, kongkon gero sing lembut, kongkon nyawurno ge tengahe lautan. Duwe tujuan opo? Ngeten Gusti sajane kula nggih isin nang sampean sajane nggih kitabe ya gak isin ngono ya enggak yoan. Asline ngoten kula nggih isin nang sampean. Kuwatir kula niki lak kuwatir urip maneh Gusti. Berhubung kelakuan kula elek-elek kuwatir urip maneh. Kula ditakoni sampean ya ono apa kula oleh jawab. Akhire kula ndamel ngoten niku ngara iso uripna Gusti Allah. Wong aku duwe awu disawurna ge tengah laut, lautan. Dadak panjenengan saged gesangaken kula Gusti, sampean saged gesangaken kula. Lah iya awakmu terus lek wis ngono ku ya apa sih karepmu? Asline ngoten kula wedi nang sampean Gusti, kula niki wedi siksa panjeneng panjenengan. Mula saking punika kula pesen dumateng keluarga kula kados mekaten tujuan kula namung setunggal, kula niki wedi dateng sampean. Eh malaikat, gawa nang swarga wong iki. Aja dicemplungan neraka. Mergo wong iki wedi nang aku. Lha iki rahmate Gusti, Gusti Allah. Tapi aja ditirokno ya wan. Pas mari ngaji pesen ati lara nemen aku lek bongko nang obong enak ya. Lapo sih sampean njaluk diobong. Aku krungu cocote Kosim ngomong iko. Jarene lek wedi kaya ngono dilebono swarga me Gusti Allah nak. Ya aja ya wan. Kadi kesempatan kula kali sampean kabeh dikai urip di alam dunia kali Gusti Allah kados mekaten ayo digawe ngabekti dhateng ngersane Gusti Allah sehingga kesempatan iki lek panjenengane usaha bagus bakal kepethuk panen bagus besok lek usaha kula sampean kabeh nandur awet besok sowan ngersane Gusti Allah dados tiyang cilaka angsal siksa rupane geni neraka bilamin dari para hadirin hadiro tinggal sangat kaula muliakan disemantan apa ingkang kaula aturakan irang lampungi pun nyuwun agungi pangapunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.